lo wis tak kandhani to, kae iki duca apik, koe ngeyel sih. Wis lah, wis kliwat. Wis kliwat piyerane, nek kok ngene yo meh kepiye? Lah ya wis kadung lho. Aku yo gak ngerti. Kok dikandhani ngeyel sih? Jajal, arep tekan kapan sekolah online e? Ya mbok, kok takon aku. Ora bosen kok kowe? Ya jelas bosen lah. Jadi supaya ne ora bosen, gawe acara apa ngono lho? Ya apa? Golek ide. Misale lomba game online. Apa dolan nanti ngono lah. Alah, kuwi wis bosen. Lipatku nganti kopior. Wah, meripatmu kurang lantek, kurang teruji. Ben teruji maino game online sedina ping 3. Kaya ngombe obat wae. Yo ben sehat kuwi. Kowe saiki dilalekke ae. Lah iki sing mari sehat. Lah iya. Aku ya wis ora fokus. Tapi kliwat loro ati. Iya iya, aja ngemeng koyo ngene to. Nang publik iki lho isen. Wis meneng ah. Wis aja ngemeng meneh. Kono obat waras, bisa ngelalek kenangan. Mbak, mbak. Cowok ke pancen sok konoan kue. Alah, sok tau, saya cilek. Esok lah ya, iso gede tau mbak. Wes, tugas sekolah wis dia digarap lah orang. Ya dolan barang tau mbak. Kopior ke lo, ning rumah. Tugasnya oke, ramudeng-mudeng. Ibunya saya ngajarin ning rumah galak. Kok main kopior? Lah, nanti kok ketemu kenal si kopior? Oh, hatiku ya kopior. Lalu nangis meneng. Saya dramatik. Menang. Minggir ya, bisa kondusi. Oh, ya cukup. Wes to nang publik lho. Cuma risin ah. Jan, kowe iki gawean wae Mbak Ki. Mbak, Mbak, aku melu. Bocah iki malah ngintil meneh. Yuk ayo cepat. Ibu itu lho, anggar ana apa-apa aku sing dikongkon. Sabar to, Mbak. Sabar, sabar. Cah cilik ngerti apa? Rajane peleake cah cilik to, Mbak. Bisa meneng ora? Apa ora tak jak? Sik, Mbak Tri, arek dijak kondangan ro ibu malah lunga. Akhire aku sing kon goleki. Kaya ora duwe gawean liya wae. Sabar, Mbak. Ih, sabar, sabar. Ayo. Gilek iki ya. Heeh, kayak gelas kok kenang. Sampeyan ngono wae. Gak apa-apa, tapi aja ngasih kok ngene to. Kowe iki gak ngerti lho kok sing rasake. Kowe iki ra ngrasake apa sing rasake. Patri. Boleh dikoi ibu. Heeh, cek kondangan. Madolan. To, masa aku kon mangkat kondangan malahan. Hatimu kudu kuat. Semangat. Kowe kira ngerti apa sing tak rasake. Cepat, ndang kondangan. Ayo ndang mangkat. Sing sabar. Ya nek aku ketemu si Fahri, tetep tak seneni. Apa masalahe abot, Po? Iya, serius men. Yen kanggo aku ki abot. Para isin ae. Mbok cerita karo kancane. Iya, masalah kok diadepi dhewe. Wes, iki masalah keluarga. Tenang, rakam cerita. Yang diceritake ngisin-ngisini. Ngopo, Jal, kok iso ngisin-ngisini? Masa ya, celana karo klambiku lagi wae tuku seminggu. Lah kok ilang? He, kok iso? Masa ya si Fahri sik jekuk? Ya sapa meneh? Wong sing nang omahe aku karo kakangku Fahri.
Lah terus gak apa jiko lawang pakaiannya wedok? Ngerti ora? Kuwi gawe garap tugas. Tugas? Iya, gue gawe boneka-bonekaan, tugas kesenian. Malah guyu. Kancane gek kosong guyu. Kalau kakaknya? Ma, Mas Mari, suka ngendi? Boleh iket mau. Piye, adekku tersayang. Piye, piye. Wes, rasa telingus. Ganti, klambi karo celanaku. Loh, ada masalah apa? Klambi karo celana nih. Wes toh, kamu ngurusi. Iki masalah kakak karo adek. Tegone ya, Mas Fahri. Masa klambi karo pakaianku didadekke boneka? Ayo, ben kelakuan. Ngeri kowe ape? Kuwi klambi anyar. Ngerti para to? Sesa tuku meneh. Apa to Mbak Snow lungo haram? Ngokoi gawean wae. Wis menang. Cah cilik ki rasa ngerti wisane cah gedhe. Aku dikon ibu kok, Mbak. Dikon ibu ki iso to muni lo gelem. Cah cilik omong to dihitam. Mas Fahri ya keterlaluan iki. Kan iso tuku ning ibu. Sendiri. Tinggal bagaimana harus menyikapinya. Oh, begitu ya. Gitu deh. Udah, ya dilanjut aja. Udah, yuk. Pulang aja. Ayo.